gak sah selamanya selamanya ayo. Kejarannya dua pacar sibuk bangga-bangga di sosial media kuwi koyok piye to kenyataan ini koyok piye he? Yo jelas ayo semo gongnya gede nama aku gel-gel lah nek cara mana kue galau betina jomblo ya kue suwe dengan cewek jadi kue apa? Loh seperti urep rezeki lantar orang kepegak itu kan Jawa orang koyok kue ple-ple pacar gede duur terputeh pacaran lo karo petebay wong suga. Ngopo pien kowe teko yen akire arep lungo ngarepke balesan tresno nanging mung sia-sia pancen lante pikiranmu pancen luwes omonganmu nanging nyapo kabeh kuwi mung tonggung larani aku. Dik yo dadi wong wedok ayu sing tengah iki. Dudu wong wedok ayu sing tengah S dik yo, mergo sing tengah S kuwi anake kebon binatang. Dudu ning donya kaya awakmu. Iya. Eh, Le, anak sing ganteng dhewe ya, nek dikendheri wong tuwa iki. Sing manut aja wani karo wong gerang, ya. Nek wani karo wong gerang, kulawat. Kualat. Kualat. Kulawat. Alah, aku gak iso muni kualat. Kulawat. Kulawat. Ya, yang gerwani wayah ngedos ya ngedos wayah tandur. Tandur. Nah. Tandur ki ya. Oke. Apa? Njabut ningun ki jenenge apa? Apa? Alah, Daud, ya Daud ngelek Sumari. Ya. Dhuwit pira? Dhuwit pira? 20.000. Petu. Apleteng pam. Alah, lah, mbok kon ngene iki lho. Alah, ngarep kene iki. Apa untuk duit? Duit gambar apa? Singo. Yo.